wis kene. Nih, alhamdulillah ya wis. Wis sak senengmu, pokoke penting merdeka. Ya, alhamdulillah. Tekamu tak tunggu neng terminal Gayatri. Neng yo teko Tulung tenan. aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji. Nganti prene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa. Kaya ora bisa medoke tresno. Yen tresnamu isih tak simpen neng jero dodo. Muga kowe isih tetep setia. Sebanun Balurah Santo sedaya balurah sekecamatan matur nuwun. Kowe ana ngerti aku goleki kowe ana ngerti Anduk yo dipikroni. Sawa gandengan ya ya Kocok-kocok sekar gedung Indonesia saja sih perjalanan ya makasih banget ya ayo dong garwane digandeng bengi spesial jomblo iki. Terminal Gayatri tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji. Nanti sene kowe durung bali. Kowe lunga tresnamu isih tak simpen kecane ning jero dodo. Muga kowe ra ana sing liya. Ya asik
kanca-kanca pemuda. Ya Bapak Linmas terima kasih. Ali. Saking Bapak Kades Rudi Jenglung Harjo. Salam kagem semua Kades di Kecamatan Sendang. Ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe lapo katresnan hang swon bagus tak jaluk ojo sele katresnan pancene tresno kuwi amung pacoba. Yang dikatresnan iku yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa akal tak coba yang durung kepisah mereka kuasa. Resno iki abadi
Garap. Esuk awan ning omah wis ora rasan keluyuran golek sing tak sayang Katur Bapak Asmara Santon Mas Edi Keces Mas Tejoke Pak Muidi juga semua yang masuk dalam grup Sekar Gadung Indonesia Mas Haryanto Rembang Bapak Asbani Gunung Kidul Mas Agus Seragen Mas Ugi RT Pakai Serjo langsung kacu kuning yo ombak kacu kuning
kuning dadi pepeleng Kanjo kuning dadi pepeleng nalika biyen ronda rene isih tak ora bisa bisa nadyan mung suwuk Mas Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Sekar Gadong Indonesia. iya bersama Dujo Oke, persiapan Mas Tatit? Ya. Le ayo sini Le Kaca-kaca siap. Spesial kagem Mbah Lurah, sedaya perangkat, ibu-ibu panitia matur sembah nuwun, kanca-kanca pemuda. Bapak Hebat. polisi, Pak TNI, makasih. Tole Datit yo Terus nanono ganti sawetara sabete garapen Le Datit awakku sing bisa ngresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati sing ana saiki tetep tak gondeli tresnaku sing gedhi tresnaku sing suci nanging tetep ana ati nganti besok kowe ngancani aku isih tresno ngancani kowe aku isih setia tresnani kowe aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemani Gadong Indonesia. kagem kanca-kanca sedulur sing ana luar negeri, sing ana Suriname matur nuwun. Sing ana Norwegia. Terima kasih. Sedulur Hong Kong Taiwan. Oke.
komunitas Jojo yang ada di Kalimantan Timur. Lan uga ning Yunani. Tresnanono aku sing kaya awakku sing bisa tresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati sing ana saiki tetep tak kondali tresnaku sing gedhe tresnaku sing suci nanging tetep ning ati nganti besok kowe ngancani ayo aku isih seneng ngancani isih setya tresnani kowe aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe ayo Mas yo padha dilakoni apa sing terjadi jangan menyakiti kau tetap milikku